tetap melangkah budi. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sadaripun semoga kita sangat tidak penting dalam hidup kata Allah Subhanahu wa taala. Atas paringipun bilih-bilih kalimatan umat-umat sedaya ingkang wujud pun sehingga mengenai kesempatan dalam menikah mengenai kesempatan Allah sagar makumpal silaturahmi dalam rangka tarikh saking PTM Muhammadiyah sendiri kan kesingaringan menuju kan dimenikah semoga kita akan menyimakkan dalam alhamdulillah. Mungkin sasampunipun kita sampun maringi kalimatan saking Allah Subhanahu wa taala lan sampun paring kita syukuri mugi Allah tansah nambahi kalimatan Allah sami ingkang lampun kathah lan lampun kathah ingkang sampun. Salam kita sahabat dalam hasanah junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan datang sedaya keluarga pun datang sahabat pun lan datang sedaya kemawon. Insyaallah kalau kita sami atau kita mugi-mugi wonten ing yaumul kiamat kita dikantuk sapangan sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Saderipun kula nyuwun dinten hari Sabtu Amin. Nuwun menyampaikan terus sambil paripun sambil muslimin tidak saking pentarling Presiden Muhammadiyah sendiri kula ingkang pareng dipun aturaken juga oleh Pak kali silaturahmi ini kita begitu. Namun saderipun kula lajengaken sumangga panggilan menika kalau kita awali kanthi basmalah sarengan. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wonten ing dalem menika saking pimpinan Muhammadiyah ini. Saking kentarling juwiring timur Gempol kentarling wonten ing dalem menika derek silaturahmi menapa dene derek jamaah salat isya salat tarawih menapa dene salat zikir alhamdulillah sampun kelawan kanthi pilih-pilih wonten kalangan agama. Mugi-mugi kanthi amalan belum dan ingkang sampun kita laksanakan Allah para nabi dados kama kesainan kita sami benjing alam pada Bapak Ibu ingkang kula hormati saderengipun kula lajengaken menika wonten ing acara tarikh saking PTN dengan hal seperti itu sedekah pembukaan sampun mau salih masih sambutan cantik takmir masjid atau berbanyak saking belum beres saking orang ajeng pangkat kalajengaken dengan tausiah maupun ini informasi organisasi ajeng pangkat sadari untuk menika oleh istilahipun saking dan sampai diri.
kula lajengaken saderengipun kula kenalaken sedaya ingkang rawuh saking tim saking Wisnu Budi ing antaraipun punika sesepuh nyanipun Bapak Daryono Bina dalam pendidikan militer ini Bapak Ibu sampun oleh sampun pimpin ingkang salajengipun punika wonten ing dalem punika ugi dipun saking unsur PCM Kecamatan Sembiring ing antawisipun punika ingkang tunggal menika Bapak Ketua Piyambak Bapak Rodi Rawuh nomor kali Bapak Jibrianto ingkang dalam saking Sirinan Bapak Lawa ingkang Imam Salat Bapak Lawa lajeng ingkang salajengipun punika Bapak Joko Supriyadi SE Bapak Tarik Saudari lajeng Bapak Haji Jebri Sawono saking Saudari ingkang salajengipun punika Ketua Koordinasi Tim C ingkang dipun ketuai dening Bapak Dr. Haji Sukamti lan ugi Bapak Haji Ujimin SH punika saking Majelis Wakaf Pimpinan Cabang Muhammadiyah Undeni. Ingkang salajengipun punika menggah anggota-anggotanipun ingkang nomor 9 punika Bapak Setu SPD nika dalem Deputi Piyambak nomor kali yanipun Bapak Sugino Rajudin punika ingkang mengambil gambar menika lan lajeng ugi Bapak Dr. Andes Haji Sugimi saking kalangan menika saking unsur MPI menika Majelis Pustaka dan Informasi. Dados menawi Bapak Ibu penting napa informasi menika mangke saged dihubungi kaliyan bapak-bapak ingkang terus paduka. Ingkang salajengipun menika saking unsur Majelis Taklim. Tunggal dalem Bapak Haji Sudaryono Bina menika sesepuhipun nomor kali Bapak Agus Gunaji SPD bulan kali yang baru izin dan ingkang salajengipun punika Bapak Sudarji saking Sirinan. Ingkang salajengipun punika saking Arjin Lantas dan Tasdif PCM setunggal penanggung Bapak Suparno SPD ingkang nomor kali punika Bapak Sunardi menika di dalam saking Bundang Sari. Ingkang salajengipun punika nyangkut Bapak Mulyani menika saking Bapak Balik Ahmadiyah. Dados Bapak dipun perkenalkan nomor kawasan kajian menapa masyarakat kembali kami Idul Fitri atau Idul Sekalian sanesipun karena nanti saking Bapak Mulyani ingkang di dalam saking kajian kami mepet dengan kami Sirinan. Ingkang salajengipun punika nyanipun Bapak Slamet Agus Sabani. Kami kita izin kita saking lembaga seni budaya dan olahraga. Ingkang salajengipun punika Bapak Warno kita dalam saking Sirinan kita saking unsur NPKS. Lajeng Bapak Lantik Bapak Anggoro SPD yang itu
perawatan kesehatan. Niko saking unsur MPM, pemberdayaan masyarakat PCM mungkin lajeng ugi dipun kawal kalian saking Kokam juga Bapak Sri Handoko maupun kali Bapak Eko Prasetyo Niko saking unsur PCPM ingkang Ane yang terakhir menika kula nyambat Sudiman menawi para bapak para ibu ingkang sabar boten slide nasib malih mati kula kawin istiqomah nggih tapi kalau dalam ini aktif dari Jakarta sekolah lokasi Madura dan sebenarnya ini kakak sesepuh pulau tanpa jauh di tingkat dari dalam Bapak Ibu kamu sendiri dalam muslimat pemenang kata terkait perkenalan nanti anggota PCM tingkat telah berikut masyarakat kali ini sambutan nanti aktif muslimin rumah tangga itu dapat bersama pada kolaborasi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kami gunakan bapak-bapak saking tim paling Muhammad yang sabar ini ingkang menghormati lampun teman-teman kula Bapak Haji Daryono pihak senior kula menika Dumateng langkung dumateng Bapak Ibu jamaah sholat isya ke tarawih wonten Masjid Muslimin hingga dimulaikan Allah Taala saderengipun matur punya punten kula iki pinangka wakil saking jamaah Masjid Muslimin kula pinten matur dumateng bapak-bapak yang paling saking kecamatan. Namun saat ini pun matur monggo pitojo tancap berbedaaken tunggaken kunci betul datang atau dalam Allah Subhanahu wa taala sehingga sampun paring kathah kenikmatan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, dan nikmat kesempatan bilih kasih ing dalem menika kita sedaya saged nindakaken kewajiban sholat isya tetapi kanthi usaha wonten ing masjid juga. Itu dimaksud buka kula monggo kita belain kanthi mau takbir sareng-sareng. Alhamdulillah. Salam doa salawat kita berikan buat hubungan kita Rasulullah kita, Nabi aku, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kita betul-betul sahabatipun wakil boten ing dalamnya. Bapak itu jamaah sholat tarawih langsung dibantu Bapak Ibrahim saking cabang kecamatan Gede. Kula
pun kiwate saking tiyang takmir ngaturaken dawuh saking kawuhipun bapak-bapak timbalik ingkang dapur kersa ulat jamaah wonten ing masjid ini mugi-mugi mangke masjid muslimin tambah berkah tambah barokah. Dan demikian boleh para rencana-rencana anggenipun ngaturi napa kemawon kirang naik dumateng bapak-bapak kula bingkang wakil untuk aktivitas Yang kali menika matur dumateng bapak-bapak timpaling nggih kados ngoten nika ajalipun masjid muslimin. Masjid muslimin niku enten kalih masjid sanèsipun wonten Kecamatan Budi. Artine rakit ati alam. Masalahipun apa? Wonten ing masjid muslimin termasuk nggih menika jamaahipun menika termasuk mandi. Kula niku alhamdulillah satu percaya kados kali rencang-rencang jamaah itu wonten nek mung dosa taun. Kula niku kelomben gantinipun pilihan. Kula niku gantosipun waki bapak itu kami.